lakon drama pitakon wong enom marang wong tuwa. Santen Mbak. Sore, Nduk. Napa Mbak? Esine apa ki, Nduk? Paring ndi? Langsung ke warung. Mbak iki yang makan. Ora kae karo putune nyong lagi dolan. Kat mau ora bali-bali. Lah datang pundi Mbak? Mbur ngerti, wong ngomongane ora ngomong kok. Lah ibune ke pundi? Ki saring pasar, Nduk. Mbak rasukan apa? Ora lagi tuku bumbu-bumbu nggo esuk. Lah wonten acara napa Mbak? Kae arep ulang tahun putune nyong. Oh semangat iki nyebal boten. Langsung apa? Iya, Nduk. Lah saya itu umur pisang. Ulang tahun Lah kelas pinten? kelas loro SD. Oh sekolah tahun SD 20 apa? Iya, Nduk. Oh nggih pun terus. Ayo ke warung ini Mbak. Oh iya, hati-hati, Nduk. Ya matur suwun Mbak. Nggih.